Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala qailum minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqidhu ba'du syayyarati in kuntum fa'ilin. Kola ngucap sapa qailun wong kang ngucap minhum saking sedulur-sedulure Nabi Yusuf. Nek ra ngerti jalur ceritane langsung ayate ngono ya ora bakal ketemu cerita. Nek orang ngaji tafsire ora tetep radong. Qala qailum minhum la taqtulu Yusufa. Iki kok qala qailun minhum piye ora bakal ketemu jalure. Mula nek kur maca tok ora ngerti kronologi kisahe apa meneh sing apal-apal nek kur ngono ya ora bakal ngerti. Ya ming karo merem kae qala qailun ngono ku mimian. Ning ya ming lafat tok. Ming nang pucuk lambe tok. Nek ceritane ora ngerti kok ya nek ngenten niku. Ngono ae gandeng sing nyemak wong ukih ae ya wis ndase wis gedhe guys. Sing nyemak wong ukih. Wah, ndase gedhe kae. Nek sing disemak wong wedok ngono kudunge iso sesak ae. Padahal blas ngerti jalur ceritane kuwi iki piye ngene iso radong. Ngono wis kemayune ra ela-ela. Oh, tenang. Ya sampean ora apa-apa, wong wis kebacut rapal. Ning anak-anak sampean ya do kon ngapalke, ngono gaya kan lho kemayune. Hafal ra iso ngamalke nggo ngopo.
Lah iki nyatane Quran mang cermati nek kula oleh matur secara karang yo ngendikane Allah iki nek Allah ngendika ya. Kala ngucap ora ngendika. Kala ngucap sapa qailun. Wong kang ngucap. Minhum saking sedulur-sedulure Nabi Yusuf. Memang delok qailun wong sing ngucap. Saka sedulur-sedulure Nabi Yusuf kok ora langsung nuduh jenenge. Ning ming disanepake wong kang ngucap. Yo etikane kaya ngeten iki lho etikane. Kamangka sing ngendika Allah iki nek upamane Gusti Allah ngersake kala ngucap sedulure sing wingi kae. Wingi ra ana ta jenenge kae? Lah iki langsung tok lek salah siji saka 11 kae iso lho kok Gusti Allah iso. Wong sing duwe Gusti Allah, tapi Allah ngekeki didikan ning para menungsa. Aja seneng sok das-das nyebut jenenge terutama ning nggon kelakuan-kelakuan sing ora apik, ya disanipake, disindir-sindirke. Upamane kala ngucap sapa iki ngono iso wae. Mula jenengan ki nek istilahnya ngandani nganggo contoh sapa ta sapa ngono ya ora langsung dus gawe contoh elek disebut jenenge ya mesake sing dijeneng kok ya wong lagi Allah kuwi ra gelem lho saking dene le ngekeki didikan apik ngekeki didikan etika tata krama ning nek kelakuan apik ngono wae nyebut jenenge apik banget. Seneng banget nek kelakuane apik iki nyebut jenenge sip istimewa iki. Misalkan nek kaya sampeyan iki nek nggon babakan salat tahajud pendak bengi tangi wengi tetep ora iso ngalahke Mas Tejo. Lah apik nek kuwi. Nah kuwi apik. Karena babakan perkara apik nek iki ra elek iki. Iki elek lho iki. Mula Allah le ngendika qala qailum minhum. Kala ngucap sapa qailun wong sing ngucap minhum saking sedulur-sedulure Nabi Yusuf. Ae tegese min akhawati Yusufa saking sedulur-sedulure Nabi Yusuf. Ha iki terus karo Imam Nawawi Al-Jawi dijlentrehna huwa utawi sing ngucap kuwi iku Yahuda si sedulure Nabi Yusuf sing jenenge Yahuda. Dijlentrehna. Lah kok kuwi malah dijlentrehna lho karang wong akeh ana sing takon jane sing ngucap niku sapa to? Gitu damong iki saka sedulure Nabi Yusuf ki sing ngucap Yahuda. Ira ya ana tafsire amba nek ngeten iki. Jane ya wis disempet-sempetke wis disindir-sindir. Lho ya saking dene wong akeh, kadang disindir wae radong to. Wong akeh iki ora mesti do nangkep. Lah sok ora pekal bareng makane terus ana sing njlentrehna. Nek nggon ngene iki disindir ngene iki ra peka, ning nek nggon disindir liyane krasa barang ngono ki ya ana. Liyane krasa terus mecucu kae ngono kuwi. Fa innahu mongko sak temene utawi si Yahuda iku aqdamuhum paling dhisik-dhisike sedulure firaqi ing dalem oleh merui
Wal fadli lan ing dalem olehe weruh keutamaan. Wa akrabuhum lan paling cerak-cerake sedulur-sedulur ila Yusufa maring Nabi Yusuf apane sinan taune. Yahuda niku seka kakang-kakangne Nabi Yusuf sing cara kasarane kakang ragil. Dadi kakangne Nabi Yusuf caket, ora anak mbarep ora. Terus sing weruh keutamaane Nabi Yusuf sikik dhewe ya sik Yahuda niku. Wis paling cerak nek nggon umur ming kakang caket ora ado. Biasane nek undang-undi caket iki tak cerak. Nek anake 12 ngaten iki Nabi Yusuf yang ke-11 terus sing sikik dhewe rak ya arang iso cerak karo. Sing paling cerak mesti sing sandinge niku wong isih setengah sebaya jenenge, isih setengah sebaya. Mulane ngerti banget marang kahanane Nabi Yusuf niku ngerti banget. Si Yahuda niku. Lale ngucap Yahuda ngeten latak tulu. Aja do mateni sapa sira kabeh Yusufa ing Yusuf. Yusuf aja dipateni. Ora pas pokoke aja dipateni. Wakola ngendika sapa Qatadah Imam Qatadah. Ngendikane al-qailu utawi wong sing ngucap li akhawatihi keduwe dulur-dulure Nabi Yusuf iku Raubilah. Ana nek Imam Qatadah ngendika sing ngucap kuwi sing ning ayat qala qailun kuwi jenenge Raubilah. Rubila. Nek Jawa dadi Robilan ngono kae lho. Raubila iki. Hatta qala ngantek ngucap sapa Rubila ngucape al-qatlu utawi mateni iku kabiratun dosa gedhe ngazimatun kang agung. Iya meksa ngerti dosa kok ya mula ya mikir aja dipateni. Sebab mateni iki dosa gedhe, dosa agung. Aja pokoke aja dipateni. Ki Rubila sing ngucap ngono kuwi. Ana sing ngendikake Yahuda, ana sing ngendikake Rubila. Wa alqulan padha ngguwanga sapa sira kabeh hu ing Yusuf fi ghayabatil jubi. Iki ing dalem ghayabatil jubi. Nang gampangane neng tengah alas gung liwat-liwung kono. Timing kaya kucing kae karepe. Dadi guwang neng tengah alas engko ora iso mulih ngono to. Kucing kep mulih. Ha kucing wae mulih apa meneh wong. Ae tegese fi qarihi ing dalem tengahe alas ngono. Wis guwang neng anu kono wae. Tengah alas neng telenge alas kono. Ora bingung ora iso mulih gek engko di pangan macan ngono.
karepe kowe nek jenengan nek diguang ra ana wong mangan kaya ngene wis ae pahit atos salot ketuan to wah tenan pahit atos salot nek Nabi Yusuf padha karo muda nek sing diguang sing wetan iki malah sing arep mangan mlayu kalah gede kuwi lho terima mlayu lha kok gede banget Dadi idene le rapat suwe iki. Jan le rapat suwe. Le arep nyingkirke Yusuf niku suwe. Ming krana iri gek karepe niku bapakne lebih memberi perhatian terhadap sedulur-sedulure. Karena selama niki kok apa-apa Yusuf. Wa qara'a maca sapa Nafi'u Imam Nafi' ghayabah bil jamni kelawan diwaca jamak muannas salim nganggo alif tak taknis fil mau dungaini utawa mau dingaini ing dalem panggonan loro. Kala ngendika sapa Qatadah Imam Qatadah al-Jubbi huna ana ing kene. Huwa utawi Jubbi iku bi'run sumur utawa bi'ru Baitil Muqaddasi sumur Baitul Muqaddas. Dadi Jubbi niku menurut Imam Qatadah maknane sumur Baitul Muqaddas. Anu wae tibake neng sumur Baitul Muqaddas ngono. Jenenge Jubbi. Wae cemplungke sumur wae. Neng Baitul Muqaddas niku jenenge Jubbi niku salah satu sumur sing ana ning Baitul Muqaddas. Kala ngendika sapa Wahbun Imam Wahab. Huwa utawi Jubbi iku fi ardil ardani ing dalem bumi Ardan. Ana sing ngendikake Jubbi niku sumur neng bumi Ardan. Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Zaid wa huwa utawi Jubbi iku bakhirah tabriyatun. Ibnu Zaidin ngendika sing jenenge Jubbi niku bakhiratun tabriyatun. Ketemune sumur ya. Ora alas ning sumur. Se awake kira beres iki. Cile. Le mikir ora iso sip. Ora iso sip. Tetep nggo ngaji, kok nek ngene iki mati degluk ngono kan apik banget to. Setil e. Ya pindah neng kubure kono taman swarga. Gek weruhe ora mung kok ngene iki bae. Loh, parah.
Ora mbayangke nek kubure wae raudhah min riyadil jinan ya wah taman swarga. Wis mesti anu sawangan karo pemandangane beda adoh mesti. Wis mesti beda adoh. Mula separah apapun ae nggo ngaji. Sak kuat-kuate. Wis pokoke guang cemplungke sumur wae. Yal takit. Mongko bakal apa nemu apa ngunggahke apa hu ing Yusuf sapa ba'du sayarati sebagiane wong sing do melakukan perjalanan. Di sayaroh niku saro niku mlaku, jamake sayaroh wong-wong sing do melakukan perjalanan. Guang neng sumur neng Baitul Muqaddas kono iki engko mesti ditemu diunggahke karo wong-wong sing do mandeg jikok banyu, wong-wong sing do melakukan perjalanan jauh kuwi. Dadi ya setengah guang, setengah ora tegel. Di guang neng kono engko ora ditemu wong. Engko nek ditemu wong ora wis digawa wong. Wong sing paling penting go awake dhewe iki sing penting Yusuf ra nang omah. Ora kudu mati. Engko nek wis ditemu wong bablas wis aman. Awake dhewe wis mesti aman. Nek mateni iki dosa gedhe, aja dipateni ngono niku ana sing ngendika ngono kuwi kok ya. Aja dipateni, mesake. Kaya idene sing mburi kae aja dipateni. Ora sah piye-piye dujowe mati dhewe kok. Mati dhewe. Dadi cemplungke sumur engko mesti wong-wong sing do melakukan perjalanan mandeg jipuk banyu kuwi ngerti ning jero sumur ana bocah lah mesti dunggahke digawa. Mesti ana wong gawa, Yusuf ki baguse ra umum. Ora bakal muni ra ana wong gawa iki kabeh mesti seneng. Yal takit hu ba'dul sayarah. Ae tegese yarfangu ngunggahake hu ing Yusuf sapa ba'du taifatin sebagian rombongan tasiru kang lumaku sapa rombongan fil ardi ing dalem bumi. Engko mesti dunggahke karo sebagian rombongan-rombongan sing melakukan perjalanan sing ngliwati sumur kuwi. Ki ketoke luwih aman, luwih slamet ya nglungakke Yusuf ning ora mateni. Ing kuntum yen ta ana sapa sira kabeh ana iku fangilina wong sing padha nglakoni. Nggih ngono kuwi wae aja ngantek dipateni. Ya nganggo aturan, nganggo tata krama mesakake kok ya nek dipateni mesakake. Dasare niki hakikate dadi jalur sejarah sing kudu terjadi terutama ning Nabi Yusuf iki engko dienggo ngekeki gambaran urip para menungsa hubungane karo Nabi Yusuf. Iki ning awal wis ana pitutur luhur wujude gila. Wong sing duwe watak iri dengki iki kok ngene iki gila. Wis mulai ora apik, selalu melakukan kelakuan-kelakuan sing ora apik.
Wong iri dengki niku iki dulur-dulure Nabi Yusuf iri kok ya karo Nabi Yusufe, bahkan irine iki ming perkara sepele. Irine iki ming teko bapakne si Nabi Yakub niku ki rada mengistimewakan ning Nabi Yusuf ketimbang dulur-dulur liyane. Ming dipandang Nabi Yakub niku mengistimewakan Nabi Yusuf. Padahal mlakune ngono kuwi Nabi Yakub niku dituntun wahyu. Le rada mengistimewakan Nabi Yusuf niku karena Nabi Yusuf niku sesuk tembe gedene bakal dadi nabi. Mula cilik dijaga tenan, direksa tenan jane ora nganggo istilah mengistimewakan. Nek sing bener niku ora mengistimewakan, ning ngreksa. Dadi Nabi Yakub niku njaga sebab iki sesuk calone dadi nabi. Mula dijaga tenan. Ora kok mengistimewakan, mengutamakan mboten lho, kok ndak salah paham. Kok ndak nabi kok ngono-ngono jenengan. Ming jaga karena niki sesuk dadi nabi, sementara dulur-dulur liyane rak biasa ngene. Dadi nek dimereni ya ora pas lah, karang pancen didhawuhi Gusti Allah iki direksa lho, iki dijaga wong sesuk pemburine dadi nabi. Dadi penerus penjaga bumi. Men supaya para menungsa iki do apik kabeh dituntun karo seorang nabi ngono to. Wong-wong ki apik elek iki masalahe manut tuntunan apa ora. Nek pengen apik manut tuntunan sing jedul sing digawa karo nabi. Nek kaya kita ya dikirimi Kanjeng Nabi, nek pengen dadi wong sing apik ya manuta Kanjeng Nabi. Dirungokke niki manuta Kanjeng Nabi. Dong ora. Lah men dong kok ya manuta Kanjeng Nabi nek pengen apik kok ya ora manut kula. Senengane nek do omong ki watone. Nyatane do ngono kok ora mandeg-mandeg ora dong-dong to. Le omong ki ra kena nggo panutan. Ora kena nggo conto. Anak sing digendoli kuwi wonge kok ngono wae kok sing do gendolan piye. Ha, lendange tak gunting men ra gendolan. Ben lendange tak gunting ben ra gendolan. Wong le gendolan ya salah kok. Butuhe ngaji ra ngurus sing ngaji piye to piye. Sing ngaji apik ya ben, elek ya ben. Butuhe mangkat kok wong Qur'ane wis cetha wa'tasimu bihablillahi jaminga kowe do ngreksa karo do gondelana. Ngreksa karo do gondelana bihablillahi kelawan taline Gusti Allah wi lho. Dadi nek ngreksa cecekelan gondelan kuwi gondelana marang taline Allah. Gandeng jenengan goleki tali rong ketemu ngono to. Yakin tak ngguyu wetengku lara banget. Larane pol. Iya nyatane goleki tali rong ketemu malah oleh ming tali kotang. Makane
Ayo lekasane mlaku ngono kuwi. Iki lekasane mlaku ki lagi goleki tali kuwi. Gandeng bihablillah kelawan taline Gusti Allah berarti rak Quran. Taline Allah niku ming Quran lan jenengan lekasane goleki taline Allah kuwi wujude Quran. Nyinau Quran kok sithik mboko sithik terus ketemu. Terus didadekke gondelan ngono kok ya ora kok terus gondelan karo sing macake gondelan karo sing nerangke ora. Kene iki maca karo nerangke ya padha golek sih. Kula ya golek jenengan ya golek bareng-bareng golek. Kene ketoke maca rung karuan oleh sikik mbangane sing ngrungokke. Iso sing oleh malah sing ngrungokke sikik iso lara istimewa ning wong bareng-bareng golek gondelan sih. Ming paitan iri dengki terus ming waton lah nek gurune wae kok ngono kae. Ya santrine piye? Nek gurune wae kok ngono kae. Kula netralisir meneh ket awal biyen kula wis omong. Neng kene iki ra ana guru, ra ana murid, ra ana kiai, ra ana santri. Aku wis omong ngono lho biyen. Nek jenengan kelingan. Dadi niki iki sinau bareng-bareng, ngaji bareng-bareng. Dadi ra ana guru, ra ana murid, ayo ngaji bareng-bareng sing diji tafsir. Lah guru kita niku ya Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani sing duwe tafsir niki gurune awake dhewe. Dudu kula ki ming macake. Mula seandainya mengke salah siji iso maca, ya tulung maca. Tengo kene. Gentenan, aku tak golek lendetan genti. Lah iya kaya wong ming maca bareng-bareng jek. Nah, terus nek omong waton lemune gurune we. Wong kene ra ana guru, ra ana murid kok. Ha nek kiyaine we kok ngono ora ana kiai kene iki. Iki pokoke sinau bareng-bareng guru kita itu sing duwe tafsir niki Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Angko saka keterangane Imam Nawawi kita jikuk sing apik-apik didadekke amalia, kita singkiri elek-elek ndak engko kaya contoh sing terjadi di dalam sejarah Quran. Iri dengki elek, ayo nyuda ngekuru watak iri dengki, aja ngantek iri dengki iki dilelemu engko ndak ra tentrem uripe. Wis genah iki penak banget lho jane ngene iki. Wis niki sik gara-gara guyu mawah menggeh-menggeh aku dadi. Sopadong terus sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah. Atine diparingi ati padang jembar, awake diparingi enteng ibadah, diparingi istiqomah lan pikantuk keberkahan karahmatan dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.